wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinani. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah ta'ziman li sya'ni wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwani sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ihwani. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, kang mas, mbak yu, adik-adik, jamaah pengaosan rutin selapan sepindah nggih. Ingkang dipun rahmati mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang sepindah monggo sesarengan manjataken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dat ingkang sampun nyipta, ngreksa serta murba masisa mubah mosik jagan lan saisinipun. Boten kesupen solawat saha salam ugi katetapaken keparingaken dumateng panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah kagem para keluarginipun, para sahabat, para penderekipun ingkang tansah setya lan tuhu nindakaken dawuh-dawuhipun ngantos mugi puputing zaman. Allahumma amin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Bapak Ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik sekalian, saderengipun nyuwun pangapunten badhe tanglet. Sampun ngantuk napa dereng niki? Tesih kiyat napa mboten? Nggih, menawi panjenengan niki wau dipun jawab sampun nggih kula tutup, nggih, kula tutup langsung napa sesi terakhir nggih menika napa? Nggih niki pengaosan napa? Pengaosan gedhen niki nggih amargi wonten pamflet nggih, wonten pamflet niki tertulis napa? Beleh napa? Mendo setunggal niki, Pak, Bu. Semangat napa mboten niki? Nggih, insyaallah semangat. Mboten angsal mendo setunggal nggih, setunggal mendo dipun bagi. Mboten pengaosan angsal mendo setunggal, tapi mendo setunggal dipun bagi-bagi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggal geguritan wonten basa kita nggih menika basa Indonesia, tak kenal maka bertanya-tanya. Nggih, tak kenal maka bertanya-tanya nggih. Niki kebetulan nembe pindah mriki nggih wonten masjid. Masjid napa niki? Jampiati nggih, wonten Masjid Jampiati kirang langkung wingi napa 2 hari kemarin dipun hubungi kalian takmir, panitia, "Mas, nyuwun pangapunten. Nggih niki kebetulan kok wonten pengaosan rutin ingkang ngaos biasanipun Ustaz Abul Aswad Al Bayati. Qadarullah niki nembe kesah wonten Aceh mriku nggih, dados relawan wonten Aceh. Barangkali nggih, Mas, niki nggih barangkali nggih saged napa saged Mbak Jeli. Nggih kula nyuwun pangapunten nggih, barangkali di sana nggih wonten napa pengganti yang lain. Wah, ngapunten, Mas, pengganti lainipun kok nggih sami wonten sarengan." Wah, nggih pun bismillah niki napa silaturahmi wonten dusun Danguran nggih, wonten Surdanan nggih, Danguran. Nggih. Nderek tepang kula Fahri nggih, dipun biasanipun dipun panggil Mas mawon. Nggih niki amargi naming napa pengganti ustad sanes ustad niki nggih naming ngaos sareng-sareng mawon, kita belajar sareng-sareng. Kula Fahri asli Ngupit, barangkali kok lewat Ngupit saged napa katuran pinarak tepatipun saderengipun Pasar Totogan. Barangkali nggih khususipun ingkang sepuh-sepuh niku mboten asing kalian Ngupit niku, insyaallah mboten asing nggih, monggo katuran pinarak. Ah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah nggih, insyaallah tema pengaosan dalu punika insyaallah temanipun wasiat Kanjeng Nabi sebelum beliau meninggal dunia. Napa, Bapak Ibu, temanipun? Wasiat Kanjeng Nabi sebelum beliau meninggal. dunia. Namun sakderengipun nggih pengaosanipun kita santai mawon. Mas radi pegel nggih monggo mang senderan. Mas radi keju nggih monggo mang selonjoran. Nggih kita santai mawon, mboten sah dangu-dangu. Cocok napa mboten? Nggih, cocok napa mboten niki? Mantuk napa mboten? Nggih, insyaallah matuk pun mboten sah dangu-dangu. Nggih, napa malih pengaosan setunggal jam niku marai ngantuk. Leres napa mboten, Bapak Ibu? Nggih, kula nggih sami, cocok berarti niki. Nggih. Napa kok mboten sah dangu-dangu? Amargi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate paring dawuh bahwa ibadah terberat niku napa? Istiqomah niku ibadah ingkang paling berat. Nggih, menawi dipun tangleti, dipun tanya ibadah napa ingkang paling berat, jawabannya adalah istiqomah. Olehnya ibadah sekedhik-sekedhik ananging saged diistiqomahi niku langkung sae katimbang ibadah dangu tapi mboten istiqomah. Nggih, niku langsung saya mbok pilih niki wau dipun minta, "Mas, pengaosanipun kultum mawon, kuliah 7 menit." Wah, matuk kula. Nggih, pripun, 7 menit napa mboten niki? Nggih, niki mendonipun tesih diangeti niki, Pak, Bu. Mungkin kecepetan nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih kita santai. Irah-irahanipun temanipun wasiat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam saderengipun meninggal dunia. Namun sebelum itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten kabar gembira. Nggih, wonten napa? Kabar gembira. Kula lan panjenengan sami, Bapak Ibu, hangrawuhi pengaosan punika, kula lan panjenengan sami lenggah wonten masjid ingkang mulia ini, kita dijanjikan mangkeh wangsul angsal sekawan perkawis. Oleh-olehipun napa? Sekawan perkawis. Niki pasti nggih, niki pasti, amargi niki oleh-oleh ingkang pasti. Napa niku? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate paring dawuh kasebat wonten hadis riwayat Muslim, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Siapa yang berkumpul di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala. Yatluna kitaballah. Yang pertama, kagem napa? Nggih. Kula lan panjenengan sami makempal wonten masjid, yang pertama adalah membaca Al-Qur'an. Ingkang nomor kalih, wa yatadarasunahu fima bainahum. Yang kedua adalah mempelajari Al-Qur'an. Sepindah napa niki wau? Maos Al-Qur'an. Ingkang nomor kalih napa niki wau? Mempelajari. Kula lan panjenengan sami maos Al-Qur'an amargi wonten pengaosan dipun waos napa? Ayat suci Al-Qur'an. Ingkang nomor kalih, kula lan panjenengan sami mempelajari Al-Qur'an. Illa nazalat alaihimus sakinah. Balasan pertama, hadiah pertama, kabar gembira pertama niki langsung saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illa nazalat alaihimus sakinah. Kecuali akan mendapatkan ketentreman. Sakinah niku napa? Katentreman. Maka kalau ada yang nikah, doanipun napa? Mugi-mugi sakinah, mawadah, warohmah. Pripun, Bapak Ibu? Niki tentrem napa mboten bibar nikah niki? Nggih, sakinah niku nggih artinipun adalah ketentreman. Saking tentreme napa malah bablas tilem niki nggih ampun nggih. Yang pertama adalah sakinah. Kemutan kalian dawuhipun Sunan Bonang. Nggih, dawuhipun Sunan Bonang. Tombo ati niku wonten pinten? Nggih, tombo ati niku wonten 5 perkara. Nek niki masjid Jampi Ati, niki tombo ati. Wonten 5 perkara, nggih. Wonten 3 napa? Nomor 3. Nomor 3 napa? Wong kang soleh. Nggih, wong kang soleh musuhana. Kumpulana napa musuhana? Nggih, wong kang soleh kumpulana. Nggih, maka setiap dari kita niku pasti hanggadahi napa? Permasalahan dalam hidup. Maka Sunan Bonang paring dawuh nggih, napa niki wau, tombo ati ana 5 perkarane. Ingkang nomor 3, wong kang soleh kumpulana. Lah, niki kapendet saking hadis punika nggih menika as-sakinah, dia akan mendapatkan ketentraman bagi orang yang. Sering berkumpul dengan orang-orang soleh. Mugi-mugi Bapak Ibu ingkang hadir kalebet tiang-tiang soleh. Allahumma amin nggih. Barangkali nggih saged dipun praktekaken dawuhipun niki wonten lima perkara. Yang pertama napa? Yang pertama, kaping pisan, maca Quran sak maknane. Nggih, niki nggih kapundhut saking ayat ayat suci Al-Qur'an, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an dan di dalamnya ada napa? Syifa. Syifa niku napa? Oh, obat, wa rahmatul lil mu'minin, dan rahmat untuk orang mukmin. Kaping kalih napa? Salat wengi lakonono atau ditinggalno? Nggih, lakonono. Nah, Masya Allah, niki nggih kapundhut saking hadis. Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nate paring dawuh, alaikum biqiyami al-lail, hendaknya kalian menjaga salat malam, fa innahu min da'bi as-solihin, karena salat malam niku termasuk sifat-sifat sinten? Orang-orang soleh. Nomor 3 napa, Bapak Ibu? Niki wau, wong kang soleh musuh, berarti dereng ngantuk nggih. Alhamdulillah, wong kang soleh kumpulono nggih. Mugi-mugi dengan berkumpulnya kita dengan orang-orang soleh kecipratan napa? Soleh, solehipun. Jadi niki yang bikin tentram, khususipun napa nggih, seperti kita kajian-kajian seperti ini. Ingkang nomor sekawan napa? Wong kang nomor sekawan napa? Kang weteng nggih, kang weteng ingkang luweh. Jadi kita disuruh menjaga perut agar lapar. Lapar napa mboten, Bapak Ibu? Dipun jagi. Nggih, dipun jagi jangan sampai perut kita selalu kenyang. Barangkali kirang langkung setunggal wulan nggih, menawi mboten klentu, kita bakal kedatangan tamu ingkang mulia nggih menika napa, siyam Ramadan. Teringat dengan hadis niki nggih, kapundhut saking setunggal hadis. Ya ma'syara asyabab, wahai para pemuda. Lah, niki kathah niki ingkang hadir niki para pemuda. Ya ma'syara syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Kalau kalian mampu menikah, maka kalau kalian sudah mampu nggih, maka menikahlah, karena itu akan menjaga penglihatan dan juga akan menjaga, nyuwun pangapunten, kemaluan dan kehormatan. Nah, Kanjeng Nabi melanjutkan, menawi dereng mampu nikah nopo? Nggih, kalau tidak mampu menikah, falyasum, maka hendaknya kamu puasa. Boten saged nikah, dereng mampu nikah nopo? Nggih, langsung puasa, karena dengan puasa itu lebih menjaga kehormatan, menurunkan syahwat. Lah, niki wau Sunan Bonang paring dawuh, hendaknya perut itu dalam keadaan lapar sehingga syahwatipun saged terkontrol. Nggih, barangkali wonten dawuhipun sinten, Sunan Kalijaga. Nggih, Sunan Kalijaga niku kan yang mempelopori pakaian nopo? Surjan. Leres nggih? Nggih, surjan niku kan benik atas wonten 6, melambangkan rukun iman. Di bawah wonten gangsal, dua terlihat, tiga tertutup. Lah, tiga tertutup niku diantara maknanipun adalah menutup rapat-rapat tiga nafsu. Wonten nafsu nopo? Wonten nafsu syaitoniyah, yaitu nafsu yang nopo, saking syaiton. Kemudian ada nafsul bahimah, nafsu hewan. Ya, ada orang yang melakukan sesuatu niku di luar nalar. Padahal itu yang biasa melakukan adalah hewan. Ingkang nomor 3 napa? Nafsu lawamah alias nafsu makan dan minum atau dunia. Nah, itu yang sering nopo, yang diajarkan oleh para pendahulu kita dan semuanya diambil dari hadis nggih. Karena zaman dahulu dakwah niku tidak seperti sekarang. Nggih. Terus terang atau terang-terangan seperti ini, tapi dakwahipun disisipkan dalam hal-hal yang lain. Contoh malih wonten jarik, bawahipun surjan nopo, jarik. Nopo artosipun jarik? Ojo nganti tumindak syirik. Masya Allah nggih, kalau kita ada dalami. Dan yang terakhir nopo, Bapak Ibu, yang terakhir? Nggih, dikir wengi ingkang suwe. Sampun dikir nopo dereng? Nggih, maka lima hal inilah, lima hal ini kalau bisa kita laksanakan, Insya Allah kita akan mendapatkan ketenangan nopo hati nggih. Wallahu taala a'lam. Wallahu taala a'lam nggih. Ini diantara dawuhipun Sunan Bonang. Ingkang nomor kalih, pesanipun Kanjeng Nabi, dia akan mendapatkan empat. Yang kedua adalah nopo? Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Dia akan mendapatkan rahmat. Nopo malih kita hidup yang kita cari kalau bukan rahmat Allah? Banyak belum tentu cukup, sedikit belum tentu kurang. Leres napa mboten? Nggih, wonten istilah sedikit belum tentu kurang, banyak belum tentu cukup. Kalau bukan rahmat Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita cari? Nggih, maka ini nomor dua, janji dari Rasulullah, kabar baik kula lan panjenengan sami hadir di majelis ini. Nomor tiga nopo? Wa haffathumul malaikah. Kita akan dinaungi malaikat. Jadi kita duduk-duduk di sini niku dinaungi malaikat. Leres napa mboten, Bapak Ibu? Pang tingali nggih, di atas panjenengan ketingal napa mboten? Ketingal napa mboten? Wah, menawi ketingal niki malah bahaya. Ngapa kok bahaya? Para ulama menyampaikan malaikat niku mboten, tidak bisa kita lihat kecuali dalam dua keadaan. Yang pertama, tatkala sakaratul maut. Nggih. Yang pertama tatkala sakaratul maut, nggih. Namanya sakarat niku sak bibaripun sakarat napa? Nggih meninggal, napa saged bibar ninggal wangsul malih? Saged napa mboten? Terakhir wingi wonten pertanyaan, "Mas, waktu saya baca Al-Qur'an," niki bapak-bapak nggih, sampun sepuh, "Mas, kok saya waktu baca Al-Qur'an niku, nyuwun pangapunten, semah kula sampun sedo. Saya baca Al-Qur'an dengan anak-anak itu kok saya, bahasa kita nggih, diweruhi." "Sinten, Pak?" "Nggih istri saya. Beliau berpesan jangan lupa didoakan." Kinten-kinten leres napa mboten, Bapak Ibu? Muncul malih, sudah meninggal kemudian balik wangsul griya, leres napa mboten? Oh, leres. Leres napa mboten? Barangkali nggih, barangkali nggih, niki naming barangkali. Napa wonten nggih? Sami criyos, barangkali Bapak Ibu pernah didatangi, wonten napa mboten? Mboten. Nggih pun, menawi mboten nggih. Barangkali nggih, barangkali ada nggih, maka jawabannya yang kembali itu bukan wujud asli, melainkan dari jin utawi syaiton, karena orang yang meninggal dunia mereka apa, tidak bisa kembali ke dunia. Alam niku wonten sekawan, orang yang sudah meninggal itu tidak akan bisa kembali ke alam dunia. Jadi malaikat itu baru bisa dilihat tatkala sakaratul maut. Namanya sakarat berarti setelah sakarat nopo? Meninggal. "Mas, wonten criyos nopo, mati suri, bibar mati wangsul malih. Mas, kula wau pas mati nggih, niki wau pas mati kok kula ningali." "Sinten, Pak?" "Malaikat." Nggih, ningali malah malaikat. Bener napa mboten niku, Pak, Bu? Boten nggih. Berarti niku sanes mati suri, tapi nopo, emang ditakdirkan belum meninggal. Karena orang yang meninggal itu tidak akan bisa kembali ke alam dunia. Kemudian ingkang nomor kalih, malaikat baru bisa dilihat tatkala sudah meninggal dunia, yaitu di alam kubur itu baru bisa dilihat nanti. Nggih. Kalau mau lihat berarti nopo, meninggal dunia rumiyin. Tatkala malaikat datang berarti di situ ada fitnah kubur. Nggih, maka yang pertama niki wau napa? Tatkala sakaratul maut, ingkang nomor kalih tatkala sudah meninggal dunia. Olehnya disebutkan di dalam hadis panjang niki, tesih mukaddimah, dereng mlebet niki, Pak, Bu. Mboten napa-napa. Maka disebutkan di hadis yang panjang bagaimana seseorang itu meninggal dunia. Yang pertama bukan malaikat maut yang datang, tapi malaikat sinten? Pembawa kain kafan. Sebelum orang itu meninggal dunia, disebutkan wonten hadis Bukhari, hadisipun panjang, maka malaikat datang membawa kain kafan. Jadi yang dikafani itu bukan hanya jasad, tapi juga ruh. Ruh itu juga dikafani. Nah, setelah malaikat yang membawa kafan itu datang, kemudian yang kedua malaikat maut yang mana itu nanti akan mencabut ruh. Nah, baru tatkala itu seorang yang sakaratul maut benar-benar bisa melihat. Malaikat dicabut ke atas. Olehnya kalau ada orang meninggal, nyuwun pangapunten, sebagian matanipun ke atas. Kenapa? Karena ruh niku dicabut ke atas. Biasanipun terkadang kakinipun sampun dingin, atasipun tesih hangat. Ya karena ruh niku dicabut ke atas. Inilah diantara dalil bahwa malaikat itu bisa dilihat dua. Yang pertama nopo? Tatkala sakratul maut, yang kedua adalah tatkala sudah meninggal dunia. Ingkang nomor terakhir, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nama-nama kita akan disebut oleh sinten? Oleh Allah Subhanahu wa taala di langit sana. Nggih, nama disebut niku biasanipun napa? Setunggal nek boten gadah utang ingkang kathah, ingkang nomor kalih napa? Ingkang nomor kalih tiyangipun secara kedudukan atau memiliki kedudukan. Insya Allah nggih, nama-nama kita disebut bukan karena yang pertama, tapi yang kedua memiliki kedudukan. Nggih, maka di setiap momen nggih, contoh kempalan RT, kempalan RW, kempalan nopo, wonten kecamatan dan lain-lain, biasanipun ada orang yang disebut di depan. Bapak Bejo nggih, selaku nopo contohipun? Selaku ketua RT utawi selaku RW. Ini menandakan kalau nama disebut itu memiliki kedudukan. Jadi inilah empat oleh-oleh ya setiap yang hadir dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama nopo? Mendapatkan ketenangan, sakinah. Ingkang nomor kalih rahmat. Nggih, apa yang kita cari kalau bukan rahmat nggih di dunia ini? Banyak belum tentu cukup, sedikit belum tentu kurang. Kalau bukan itu karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor tiga, kita akan dinaungi malaikat. Kemudian ingkang nomor sekawan, nama-nama kita akan disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di sisinya. Wallahu taala alam. Niki muqaddimah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang kita memasuki tema kita, yaitu wasiat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau meninggal dunia. Nah, disampaikan di dalam hadis Bukhari Muslim dari sahabat Anas bin Malik. Anas bin Malik niku pembantunipun Kanjeng Nabi. Jadi Anas bin Malik niku sebagai pembantunipun Kanjeng Nabi. Hadis ini panjang nggih. Karena niki sampun jam pinten niki, 7.38 nggih. Nggih, langkung 39, kita ringkas mawon. Beliau meriwayatkan bagaimana detik-detik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia. Dan insya Allah niki sangat bermanfaat temanipun, khususipun nyuwun pangapunten kagem Bapak Ibu ingkang sampun yuswa 60 atau 70 tahun. Loh, kenapa, Mas? Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nanti paring dawuh inna a'mara ummati ma baina sittina ila sab'in. Rata-rata umur umatipun Kanjeng Nabi pinten? Hanya 60 atau 70 tahun dan sangat sedikit orang yang bisa melampaui 70 tahun. Alhamdulillah, Mas. Nopo, Pak, Bu? Yuswa kula langkung 73, berarti niku bonus. Nggih, yang sudah mendekati 60 harap hati nggih, niki sampun diwanti-wanti Kanjeng Nabi, napa malih sampun ngancik yuswa 60 napa 70, lebih berhati-hati karena kita akan memasuki alam yang ketiga. Nggih menika alam barzah. Alam nomor sekawan napa? Alam akhirat. Alam pertama napa? Alam nggih, alam rahim. Alam rahim. Disebutkan di dalam hadis Bukhari dan Muslim, yaitu menjelaskan detik-detik bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia. Rasulullah meninggal dunia pada hari Senin. Pada hari Senin 12 Robiul Awal. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau meninggal pada hari Senin 12 Robiul Awal, kirang langkung tahun 11 Hijriah, beliau itu sakit. Mulai dari hari Kamis. Mulai dari hari Kamis. Maka sholat terakhir. Yang diimami oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah di hari Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Kanjeng Nabi sampun boten kiat ngimami sinten? Para sahabat. Sampun boten kiat, nggih, tidak bisa sholat jamaah bersama para sahabat karena biasanya Rasulullah niku sholat jamaah bersama. Sekarang yang beto HP saged dipun tingali bagaimana rumahipun Kanjeng Nabi niku sangat dekat dengan Masjid Nabawi. Akhirnya beliau berbaring di rumahipun istri beliau yang bernama Aisyah radhiyallahu anha, semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoinya. Ah, 3 hari ini beliau tidak bisa sholat jamaah, yang diperintahkan menjadi imam sinten? Sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar diminta oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi pengganti beliau. Nah, tatkala sahabat Abu Bakar ini sudah ditunjuk, itu sudah ada rasa. Sampun wonten tondo-tondo para sahabat juga sedih-sedih, satu karena Rasulullah belakang. Kaget para sahabat, wabil khusus Abu Bakar. Disebutaken wonten riwayat punika bahwa wajahipun Kanjeng Nabi seperti waraqatu mushafin, seperti kertas, nyuwun pangapunten, ingkang kusut alias jamaah. Bahkan Abu Bakar tatkala sholat, karena mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keluar, seakan-akan Abu Bakar itu ingin masuk ke shof, mempersilahkan sinten? Kanjeng Nabi masuk menjadi imam. Tetapi Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan isyarat ya sinten, kagem sahabat Abu Bakar untuk meneruskan sholat. Niku tambah sedih. Kenapa tambah sedih? Wasallam, siapa yang tidak sedih? Nah, kemudian poin ingkang nomor kalih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang apa wasiat beliau? Insya Allah kula lan panjenengan sami diriwayataken oleh Ahmad dan lainnya, Abu Dawud dan lainnya, diriwayatkan dari sahabat Ali bin Abi Thalib, kemudian istrinya yaitu Ummu Salamah, kemudian Anas bin Malik sendiri, bahwa wasiat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau meninggal dunia adalah as-sholah, as-sholah. Jangan kalian lupakan nopo? Solat. Jangan kalian lupakan solat. Beliau berkata dua kali as-sholah, as-sholah. Jangan lupa. Ya niku nopo, Bu? Budak. Jadi itu bukan budak, pegawai, kemudian pembantu niku sanes budak. Yang kita garis bawahi adalah wasiatipun nopo? Salat. Wallahu taala alam, berarti wasiatipun Kanjeng Nabi untuk menjaga salat. Poin ingkang nomor 3, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, agungnya perintah salat atau agungnya ibadah salat. Niki bulan nopo? Rojab. Sebagian ulama, ya, sebagian perawi menyampaikan bahwa di sana, ya, di sana ada momen yang besar di bulan Rojab, di antaranipun napa? Di antaranipun Isra Mi'raj. Nggih, di antaranipun Isra Mi'raj niki sebagian ulama meriwayatkan bahwa Isra Mi'raj niku terjadi di bulan Rojab, walaupun di sana ada perbedaan para ulama. Nah, pada bulan Rojab itu ada salah satu peristiwa Isra Mi'raj. Maka kalau ditanya, kenapa kok sholat ini ibadah agung? Padahal kita tahu ibadah niku kathah napa mboten? Wonten siam Ramadan, wonten haji, kemudian wonten napa malih? Nggih, wonten zakat. Kalau kita lihat semua ibadah niku Allah perintahkan nggih kepada Rasulullah, kemudian Rasulullah memerintahkan kepada kita, itu semua melalui wahyu. Kita ulangi, semua perintah ibadah itu datang kepada Rasulullah melalui wahyu kecuali setunggal ibadah. Ibadah nopo niku, Bapak Ibu? Salat. Nggih, salat itu bukan datang dari wahyu, tetapi langsung Allah Subhanahu wa taala memanggil sinten? Nabi Muhammad. Maka di sana ada peristiwa Isra Mi'raj. Isra niku berarti perjalanan dari pundi, Bapak Ibu? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian Mi'raj niku dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Kemudian tatkala diangkat, nggih, Kemudian melewati tujuh langit, diantaranya ketemu Nabi Adam, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Yahya, kemudian Nabi Musa, dan di langit yang ketujuh beliau bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Semoga Allah Subhanahu wa taala, salawat serta salam semoga terlimpah kepada beliau-beliau semua. Nah, tatkala itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Muhammad untuk apa? Salat, dan awal perintah niku berapa kali? 50 kali dalam sehari. Kinten-kinten ringan nopo mboten niku, Bapak Ibu? Wah, gangsal wekdal mawon, Mas, nggih nek nopo kober, bayangkan niki 50 kali niki, Pak, Bu. Nggih bayangkan nggih. Kados pundi niku ingkang gadah rematik nggih. Napa mboten? Wah, nggih niki 50 kali. Akhirnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam turun, nggih nyuwun pangapunten, kita singkat nggih amargi niki sampun langkung 50 menit. Nah, kemudian Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam turun. Nggih, turun ke langit 6 bertemu sinten? Nabi Musa. Kemudian Musa menyampaikan ke Nabi Muhammad, "Wahai Nabi Muhammad, umatmu nanti tidak akan kuat. Sana naik lagi minta nopo kortingan, minta diskon." Oh nggih. Niki bahasa kita nggih, kita singkat nggih. Akhirnya Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam naik malih bertemu Allah. Kemudian diringankan. Sampai kembali lagi berulang kali bertemu kepada Nabi Musa, suruh minta keringanan, dan yang paling terakhir, "Wahai Nabi Musa, oh, saya malu mosok saya nopo minta diskonan terus datang Allah." Akhirnya setelah itu Allah tetapkan sholat kita berapa? 5 kali dalam sehari. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sholat adalah ibadah agung karena sholat adalah ibadah satu-satunya yang langsung diperintahkan oleh Allah tanpa wahyu. Tanpa wahyu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian yang kedua, niki sanes poin yang kedua, tapi poin selanjutipun, salat nggih adalah ibadah agung. Kenapa? Kalau ada orang muslim, nyuwun pangapunten, mabuk, tasih dikatakan muslim napa mboten? Kalau ada orang mabuk, nyuwun pangapunten, ngunjuk napa? Nggih, ngunjuk topi owah niku lho, Pak, Bu, nggih. Kinten-kinten tesih dikatakan muslim napa mboten? Masih. Ada orang muslim tapi, nyuwun pangapunten, nyolongan. Masih dikatakan muslim? Muslim. Kemudian kalau ada muslim, nyuwun pangapunten, membunuh, dikatakan muslim napa mboten? Muslim, tesih dipun katakan muslim. Kalau ada muslim tapi korupsi, nyuwun pangapunten, masih dikatakan muslim napa mboten? Oh riyin, Mas. Nggih tetep dikatakan napa? Muslim. Mbok korupsi ini pun triliun niku tesih napa dikatakan muslim. Tapi nyuwun pangapunten, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau ada orang muslim tapi mboten salat, dikatakan muslim napa mboten? Wah, tegas niki, Ibu-ibu. Full niki nggih. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam paring dawuh, "Innal ahda bainana wa bainahum as-salah faman taraka as-salata faqad kafar." Sesungguhnya perjanjian antara kita nggih menika muslim dan non muslim adalah salat. Pembeda kita sebagai muslim dan muslim adalah salat. Sinten ingkang nilaraken salat, maka keislamannya nggih dipertanyakan. Makanya nggih sering nopo? Sering ada pertanyaan khususipun waktu Idul Adha. "Mas, niki tukang jagali, nyuwun pangapunten, niku mboten salat. Mengke korbananipun halal napa mboten?" Leres nggih, kan sering dipun tangletaken khususipun napa momen Ramadan, napa Idul Kurban. "Mas, niki wonten jagal tapi nyuwun pangapunten, jagalipun kok jarang salat. Mengke sembelihanipun halal napa mboten?" Kalau kita teliti permasalahan ini, masya Allah, sangat dalam dan permasalahannya bermuara di dalam masalah karena dia meninggalkan sholat. Tapi benten, nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Menawi wonten tetanggi non muslim dan non muslimnya Nasrani, dateng beto ingkung, "Bu, Pak, nyuwun pangapunten, alhamdulillah wonten rezeki napa ingkung," dipun tampi napa mboten? Tampi napa mboten? Nek kula ditampi, mboten ngertos panjenengan. Nggih, tampi napa mboten? Halal napa mboten? Saestu, Pak, Bu? Saestu? Nggih, maka jawabannya halal. Nggih, halal. Kenapa? Karena ini datang dari Nasrani utawi ahlu kitab. Allah secara tegas mengatakan وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Dan sesembelihannya orang Nasrani, orang ahlu kitab Yahudi dan Nasrani niku halal bagi orang muslim. Dan kebalikannya, dan kalian juga boleh memberikan kepada ahlu kitab. Bayangkan nggih, niki bayangkan. Sesembelihannya ahlu kitab Nasrani niku halal, kemudian sesembelihannya orang yang meninggalkan sholat malah menjadi halal napa mboten? Diperselisihkan. Kita ulangi ya. Sesembelihannya ahlu kitab sepakat, para ulama sepakat, tidak ada perbedaan, niku halal. Tetapi orang yang meninggalkan sholat, sesembelihan ini pun dipertanyakan. Niki saking agungnya napa? Saking agungnya babakan sholat. Maka kita jaga sholat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, 3 menit niki nggih. Dipun paskan mawon nggih. Terakhir nggih, terakhir keutamaan sholat. Yang terakhir, poin terakhir keutamaan nopo sholat. Keutamaan sholat yang pertama adalah sebagai penolong manusia dalam urusan agama maupun dunia. Siapa yang hidup tanpa ujian? Jawabannya tidak ada. Siapa yang hidup tanpa ujian? Jawabannya tidak ada. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, bagi yang nyuwun pangapunten kathah masalah, nggih, ingkang kathah masalah niki wonten jawaban. Napa jawabanipun? واستعينوا بالصبر والصلاة. Dan minta tolonglah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak satu, sabar. Ingkang nomor kalih napa? Ngatah-ngatahi salat. Sabar salat, sabar salat. Jangan sampai kita ingin keluar masalah kok malah jauh dari salat. Nanti malah diperbesar musibahipun. Jadi yang pertama adalah sabar, nomor kalih salat. Kita banyak masalah, kita dekatkan diri kepada Allah dengan salat. Oh, ekonomi ini pun radi rendet-rendet. Kita dekatkan diri kepada Allah dengan salat. Kita keluar rumah cari rezeki, mosok kita malah menjauhi sang pemberi rezeki. Nggih pripun nggih? Kita mencari rezeki tapi malah jauh dari si pemberi rezeki, maka itu jangan, maka kita dekati Allah Subhanahu wa taala dengan memperbanyak salat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, barangkali kok wonten napa nggih? Ada sebuah fenomena, Mas. Kula niku kok nggih wonten lho, Mas, nyatanipun nggih, Mas. Orang jarang salat. Orang jarang salat, jauh dari Allah Subhanahu wa taala, maksiatipun kathah. Tapi rezekinipun kok nggih kathah. Wonten napa mboten ngoten niku, Bapak Ibu? Oh, malah dijawab napa kathah. Lho, kula niki ingkang sregep salat kok malah nggih radi seret. Oh, nek ngoten pun nggih, Mas. Napa mboten sah salat? Nggih, napa ngoten? Nggih, kan sebagian kalau kita lihat nggih, kalau kita lihat ada orang yang jarang salat, maksiat lancar, omahipun napa griyanipun magrong, mobilipun walah pun kathah. Nggih, rezekinipun lah lancar. Napa ngoten nilaraken salat mawon nek ngoten? Nggih, jawabipun boten, itu justru kita berhati-hati. Kok kita tebih saking Allah, rezekinipun lancar niku malah hati-hati. Lho, kok ngoten, Mas? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, إذا رأيت الله, kalau engkau melihat Allah Subhanahu wa taala, يعطي العبد على معاصيه, Allah memberikan rezeki dateng hambanipun yang selalu bermaksiat, فاعلم أنه استدراج. Maka ketahuilah itu adalah istidraj. Napa, Bapak Ibu? Istidraj. Kalau kita mirsani ada orang yang maksiat lancar, salat bolong-bolong, nek kober mawon, nek kober nggih salat mboten salat tapi rezeki lancar niku malah hati-hati, karena itu namanya istidraj. Istidraj niku napa? Pembiaran saking Allah Subhanahu wa Taala, bahasa kita sakarepmu. Nanti Allah tinggal memberikanmu musibah, baru orang tadi akan menyesal. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, keutamaan terakhir nggih, keutamaan terakhir adalah jaminan masuk surga. Niki terakhir, salat niku jaminan masuk surga. Kasebat wonten hadis arba'in, hadis ingkang nomor 22, 22, karena hadis ini cukup familiar, hadis arba'in nggih, teng pundi-pundi dipun waos. Disebutkan di dalam hadis arba'in nomor 22, ada sahabat yang datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kemudian bertanya, "Ya Rasulullah, kalau aku hanya sholat lima waktu satu, kemudian hanya mengerjakan puasa Ramadan dua, ingkang nomor 3 menghalalkan nopo ingkang dipun halalkan oleh Allah nomor 3, nomor 5 mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah, أأدخل الجنة, apakah aku bisa masuk surga?" Kinten-kinten saged napa mboten? Mboten nate sedekah, mboten nate siyam sunnah, mboten nate napa malih, salat sunnah, saged mlebet swargi napa mboten? Mboten nate pengaosan contohipun. Nah, saged mlebet swargi napa mboten? Saged napa mboten? Jawabipun saged, Bapak Ibu. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, "نعم, kamu bisa masuk surga." Napa niki wau? Satu, menjaga sholat. Ingkang nomor 2, puasa Ramadan. Ingkang nomor 3 nopo? Menghalalkan nopo ingkang dipun halalkan oleh Allah. Yang keempat adalah mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah. Empat ini kalau kita jaga, maka ada jaminan masuk surga. Karena nanti disebutkan di dalam hadis lain bahwa amalan yang paling dicintai Allah adalah amalan yang wajib. Terakhir nggih, niki terakhir, di sebagaimana disebutkan di dalam hadis sahih, niki khususipun kagem jamaah ibu-ibu. Kalau tadi secara umum kaum muslimin niku wonten 5 kalau melaksanakan sholat. Ingkang nomor 2 nopo? Siam Ramadan. Ingkang nomor 3 menghalalkan nopo ingkang dipun halalkan oleh Allah, dan yang terakhir mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah, ada jaminan surga. Maka niki ada khusus kagem ibu-ibu. Nopo? Nggih, khusus ibu. إذا صلت المرأة خمسها. Niki khusus ibu. Karena kalau ditanya paling banyak penduduk neraka adalah ibu-ibu napa bapak-bapak? Wah, bapak-bapak niki ibu-ibu masuk. Mengke pang nggih. Dugi griya bahaya niki nggih, Pak. Nggih. Kalau ditanya nggih, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, penduduk neraka yang paling banyak adalah, nggih, jawabannya adalah wanita. Kenapa kok wanita? Maka Rasulullah memberikan pesan khusus. Napa pesanipun? Niki khusus ibu-ibu. إذا صلت المرأة خمسها. Kalau para wanita itu menjaga sholat lima waktunya. وصامت شهرها. Kemudian menjaga siam Ramadan. Ingkang nomor 3, وحفظت فرجها. Menjaga kehormatannya. Ingkang nomor 5 nopo? وأطاعت زوجها. Kemudian dia patuh, tunduk, taat dateng sinten? Suaminya. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan kepada ibu-ibu sekalian. Napa pesanipun? ادخلي الجنة, masuklah ibu-ibu ke dalam surga من حيث أبواب الجنة شئت. Terserah dari pintu manapun panjenengan mau, dengan melaksanakan pinten syarat niki wau? 5. Gampil napa mboten? Gampil napa mboten, ibu-ibu? Nggih, mengke bibar pengaosan nggih garwanipun napa dipun pijeti nggih. Dipun pijeti. والله تعالى أعلم, niki ingkang saged kula aturaken nggih. Jadi secara umum wonten 4 niki kaum muslimin secara umum, khusus ibu-ibu wonten 5. Diulangi malih napa mboten? Diulangi malih napa cekap? Nggih, cekap mawon nggih, amargi niki sampun langkung gangsal menit. Yang terakhir, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dari terakhir yang terakhir terus, Mas. Niki terakhir insyaallah. Nggih, niki yang paling terakhir, niki insyaallah yang paling terakhir. Kalau ditanya, nggih, orang muslim yang mulia niku kados napa, Mas? Maka jawabannya bukan orang yang 24 jam di dalam masjid. Orang muslim terbaik itu bukan yang 24 jam wonten masjid, boten. Maka ada ayat yang sering kita dengar, khususipun waktu hari Jumat. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bagaimana menjadi muslim terbaik. Maka tadi dikatakan, wahai orang-orang yang beriman, kalau kalian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Jumatan, maka hendaknya kalian tinggalkan urusan dunia, bersegera menuju panggilanipun Allah. Lah, ayat setelahipun nopo? Kalau kalian sudah selesai Jumatan, nggih, maka hendaknya kalian bertebar di muka bumi untuk mencari rezekinipun Allah Subhanahu wa taala. Inilah di antara sifat muslimin yang baik, niku bukan orang yang 24 jam wonten masjid, tetapi kalau waktunipun nyambut damel, nyambut damel. Wekdalipun wonten sabin, teng sabin. Waktunipun wonten peken, teng peken. Waktunipun cangkruan, cangkruan. Waktunipun mancing, mancing. Waktunipun piknik, piknik. Nggih, tetapi kalau waktu panggilan Allah, nggih, panggilan Allah utawi waktu salat, maka dia bergegas salat. Inilah muslim yang terbaik, yaitu apa? Kita menaruh tanggung jawab itu sesuai porsinya masing-masing. Waktu dunia ya untuk dunia, waktu ibadah untuk ibadah, waktunipun piknik, piknik, waktunipun mancing, nggih mancing, tetapi waktu sholat Allahu Akbar ditinggalkan, kita sholat. Maka yang terpenting nopo? Jagi sholat. Mas, dereng saged jamaah wonten masjid. Mboten napa-napa, yang penting sholat. Belum bisa lho nggih, kula ngendikan belum bisa jamaah di masjid, yang penting sholat. Dimanapun, kapanpun, dalam keadaan apapun, yang penting menjaga sholat. Belum bisa mampu jamaah wonten masjid, mboten napa-napa. Yang penting sholat, nanti tinggal ditingkatkan. Yang penting menjaga sholat, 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 karena amalan yang paling besar setelah syahadat nggih menika sholat, dan sholat adalah amalan yang nanti bisa memberikan syafaat kepada kita tatkala sudah meninggal dunia. Wallahu taala alam, niki ingkang saged kula aturaken, ambok bilih wonten lepatipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Kita tutup nggih. Oh, barangkali mengke wonten moderator, dan sebelum kita tutup nyuwun pangapunten tanpa mengurangi rasa hormat dateng jamaah sekalian, wabil khusus ahlu al bait. Kula nyuwun pangapunten, barangkali bibar pengaosan kula pamit rumiyin nggih, pamit rumiyin amargi wonten hajat ingkang boten saged dipun tilar. Wallahu taala alam. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.